Sangyang Wasesa ulun ngaturaken sak rening ketebasan sepuluh suci ulam sari ajejanganan sanjayanipun sirah sang tinebasan mulai metri ingkang dipun pulih dipun mentri dinten kalih gesangipun Raino kalawan wengi pinayungan cabung buku sasangaranipun dinten pitu pekenan gangsal wuku 3 doso sasi 12 taun Minggu sekawan kaleresanipun dinten Setu Kliwon ing menika ngaturaken ringeti dinten suci kuningan wonten Candyagung Puser Jagat Puresarto Argo Sidolanggeng Sarasiri Amukti Sari Sitra asing kirang asing luput ulun kaminto sigong reno sinambung riwus siro angmuktekaken sari masuko siro angarana urip waras lubuto ring lararoga lubuto ring laramrana lubuto ring jaramrana ulihaken ring pramana wisesa ngrekso maring